Jejer wit-witan ing saklebetmu ngadeg gagah kayata paku. Bumbung dhuwur ngluwihi awan, katon ijo royo-royo sarta raras. Gunung, awakmu iku urup lan urip kang asring dadi sumbering manungsa. Kudune manungsa saged kumat, ananging kena ngapa tangan-tangan usil ngrusak awakmu, nidhek, musnahake sarta ngruwat. Sedih nangis atiku, duh Gusti, minangka saged kula ngobati lan njaga mripat Gusti.